anu bal kabel. Penonton ini tadi sampai tes apa? Macedor. Coba
kompak apa ora? Sampean gak seneng. Siapa? Sampean no. Aku tuh. Yo to. Sama kira aku ngomong. Mbak. Piye. Macedar. Jadi nang kurang betul. Kasih lah tuh, kasih lah. Ulang ya kata Ya. Macedor. Mantap, mantap. Depan aku. Macedor. Mantap. Ayo. Macedor. Isa ora kowe iki lho, isa ora. Ini kan lho. Macedar. Kompak. Pelak. Macedor. Ya, kowe. Macedor. Macedor. Kayaknya aku ngapur. Penonton yang ngerti. Modelnya karena aku minta seti. Misalnya Tole aku wangi. Aku nikah Le. Bisa nih. Bisa jauh kok. Mau tak hari ini. Macedor. Ledas ya. Mereka ini Macedor. Aku iki jenenge Kirun wong omahku saking Madiun disangoni kula matur nuwun warga Ngawi gotong royong guyub rukun sinden cantik niken salintri ada lemeh saking Kediri body seksi wajah cantik sekali ora larang sapa wae dilayani danang gapo dagelan kumpul jenenge mondel untune ketok metong dagelan mondel pancene konyol sayang rupane lah kok kaya konci Halo, kesokan yang ini. Mulanya kok. Hubungnya ya konci. Serius. ini kan penggurumok iki Ramadan tahun ini aku ki ya banyak ya serius aku dagelan suwek roti dodong Kok suwe to? sapa ngelokna aku tekek wapok saja ya Sampai bosan kowe sih nom gambarnya ke. Nek kowe ora dipangan todo. tak brongsong kanggo ngadepi ya kan iki bar bodoh selo besar bar kuwi suro tau kowe kurwane omongan karo Naryo blajenge Gal, kok kuwi ora nanggap lho pripun kowe melok aku apa melok kono Ya ini. Kita di sini kita.
kowe sesuk ngono nyewu Kang Bejo. Kowe tak kopi pengen disewoni. Surah ngarepe wong dagelan dalang sinden iso laris nek iso nyekel kun 5 perkara kowe. Kun sing pertama, Kun mawa cahya, kun balik asale, kun mawa rezeki, kun mawa nyawa, kun mawa cilaka. Serius ki? Ilmu tuwa. Kun mawa cahya, kuwi kunang. Kok ada kunang? Lah kunang ki mawa cahya, mawa cahya enak. oh kunang ngono kan nyala. Kun balik asale, Apa niku? mundur. Mundur ning daleme kuwi mau balik ning asale kuwi balik ning asale kuwi. Ora kita sampai tak balik. Wis motone sore. Wong sing mentrak kowe lho. Kun mawa cahya kuwi kunang. Kun balik asale kuwi mundur ning daleme dhewe-dhewe. Kun mawa rezeki Apa? kondangan. Undangan niku berkah. Kun mawa nyawa kunduran truk. Iya tetep ya. Kun mawa cilaka Apa? konangan demeni bojone liya. Wis kok kuwi tak pedang aku kok. Pokoke aja nganti kun. Heeh. Kun apa mau? Kun apa? Apa? Besok buat. Iki nembane. Iki itu sing ngersake anu kradenan. Heeh. Apa niku lagine kangen ning ati iki ilmu duwek lho. Ora. Nggih, tinggal lu pada lagu. Kowe iki ya aja anu ta, Tru. Gareng bak kompor lho. Aja anggere dumuk ae. Ilmu duwek. Nek ra roh iki kon aku. Larase apa to? Pelok dari WMC Wayang Manyak Community Jakarta. Iki mau nggih wonten nek ngersakaken lagu duet Mas. Napa? Lagune manis sing Oke. ngersakaken Mas Mondol. Yo, anu mangan ati diatur iki. Makanya nanti kok tasik dari nanti minumnya ini Pak. Oke, manis e, manis. Iki lho Apa nih sing apa? kan. Lah karmon manis, kucing kok manis. Salah. Tapi Manis di terus kowe kencing manis. Ora apa kencing manis iso tambani. Manis. Kowe pancen manis, tapi kowe mentret. Nek penting kok yo nek Manis. Iki Pak. anu aku putune abae Jendra iki kok omah banget iku wis kok aku melu Jendra aku pengen foto karo aneh iki bae lho bocah tak ono lho sarep. Iya. Ayo. saya juga itu dari itu enggak Oh Pak. kok karena aku Oke. salah diri dong Lah Cendra ning dia. Iki. Kak joget ora tak sawer kowe. Oh, Kakak. Joget. Aja sini tak sama nih. Kowe ragile kuwi tak lagi karo bojo Cina. Namanya siapa? Oh Cendra. Kelas berapa? TKB. Umurnya berapa? 7. Putranya siapa? Joko Ireng. Joko Ireng, Pak. Dra. Putune sapa? Apa Kiru? Model kaya kon. wis sukses kok Dra Cendra. wis Ada mau nek tak tembak. Niku lho. Abae niku lho. Anu nyangoni. Abae nyangoni. Nah, abae nyangoni. Cendra bojone Mbak nggih Lah. Salatullah salamullah. Saya rasa mana begitu penjaga. Salatullah. Salam
Cendra putune Lahir lumayan kalau latihan Bedakan sakriliun Kalau lima puluh Gak ada kamu nih. Jalan Oh. Nek bapakmu jenenge Cendra anaknya Pak, bapakku jenenge Joko angin ganteng Maneka Senengane ngungi konco Aku sih bapakku koyok. Kayak Janoko Ini bapakmu ya Ragelan kundul jenenge Jenenge mondang bocahe Tentunya berdosa mondel Mondang kene ngompol nak ketok nak ketok aku Caranya botak Itu gak baik. Di sana nih loh, di sana nih saya kata ya Satu seket saya kan Pak Bang Abang aku jaluk pakmu Jaluk Pak, aku tak tunggu Oh. Bagaimana kok orang di kamar? Terus nyantam kelapa kok taruh di dalam wak. nyamuk ya Nanti ada cilik ya iya iya Kita hebat eh Kita jadi ya tak amplop begitu ke model nantrak Gak apa-apa wis ben urusannya arep modar ya tak Oh, pokoknya modalku yang mulai karena aku dulu, aku tak lebih duit. Yuk, lagunya mana yuk? Manis kue paten manis Yuk.
tulisannya iki ono apa kangane ngati. Yo iki apa iki? Saya nembak sih dan. Yo presiden iki. Oke. Nah. Yo, di atas itu nanti urusan dengan Mas.